joget. Ibu-ibu wali murid. Ayo Kelas 6A. Asik-asik. Ayo mama-mama, munggah ayo. Ayo Baturi. Nanti pasukan iki, pasukan iki. Ayo. Ayo Mama Fizi. Dudu atuhan diarani pasir. Asik. Batu kembang kalian orang pinggir. Buru ketemu awak langsung naksir. Kelimbangan koyo kelangan pikir. Disigari diporos dadi pitu. Bentino isin bisa turu. Ngomong iseng kowe dulu. Asik. Oh. Pak Mol, ayo. Ayo. Tes 1, 2. Ayo Pak Mol. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering mulih isun mikiri. Gedang rojo sak juruk dipangan codot timbang urung nganggur gulun isun pedot. Enake urapan klopo ati iki uga ya mung kanggo riko. Gedang rojo sak juruk Diberedeni Sing percaya bedan dodol. Ayo Bu, asik. Ayo Pak Gun, Bu Nunu, Ayo. Pak Sodik. Asik. Icik kiwir. asik. Wani tenanan udah. Watu kembang kalian orang pinggir. Buru ketemu awak langsung naksir. Kelimbangan koyo kelangan pikir. Arane kelungku. Disekari diporos dadi pitu. Bendino isen ra bisa turu. Demen riko ngomong iseng kowe dulu. Gurune sakalan ora gelem munggah. Areng. Asik. Aring bakar gedang campur sawi sampai kering uri isen mikiri. Ikan sapa sajuruk dipangan cedok timbang ngalun tubuh pedot. Gabu enake urapan klopo ati iki uga ya mung kanggo riko. Gedang rojo sak juruk diperedeli dosing percaya bedan dodo iki. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering ulih isun mikiri. Gedang rojo sak juruk dipangan codot timbang ngurung anggur gulul iku pedot. Enake urapan klopo ati iki uga ya mung kanggo riko. Juruk diperedeli dosing percaya bedan